Bengi iki lapangan penuh. Ya, iso ngrawuhke Mbak Elisa Urkarus Alaso. Ya. Sinden yang viral. Yoga Satan Kantun saged ngrawuhaken bintang tamu saking Jakarta. Inilah dia, Mas Primus alias Priamung Setugel. Ya. Matur nuwun. Apa wis dikai kok matur nuwun? Empun. Sapa sing dikai? Enten wingking kula diparingi gorengan niki wau. Weh, gorengan. Nggih. Wajan. Wajan. Apa? Gorengan kan wajan. Wajan. Jenengane lho 20 tahun ra kepethuk. 20 tahun suwe men kok. Rong bulan kok, Rong bulan. Rong bulan mboten kepethuk terus lali kali. Lah kowe iki anggere arep ngejob kowe mesti sampun isi niku, Pak. Sampun isi larismu ora jamakno. Lah kula niku mboten tanggapan enten ngomah laris kok. Laris ngopo? Dolani cah cilik-cilik niku. Walah. Tangga-tangga kula. Oh, ngono. Mboten kok ngaten. Piye? Rezekinipun kiambak-kiambak. Heeh. Kula kalian jenengan nggih ketoke pirang-pirang nyangan ki ora juduk, Ah, tapi mboten tau kepethuk. Ya, lah ya, rong sasi ra kepethuk kok ya. Kowe iki ora mundak modot lho iki kan. Nyacak modare nggih ngeten kok. Oh, Lah kula awih riyen enten mriki le, enten lapangan mriki. Kowe wis piro? Tahun kepung ora ya kowe to ning kene? Nggih. Tahun iki ya kowe meneh. Pisan kalian jenengan. Heeh. Ping kalih nika kalih Pak Gareng. Heeh. Ping 3 kalian jenengan niki melih. Lah iya. Alhamdulillah. Dadi dagelane iki walaupun ganti dalang ning dagelane tetep kowe. Mau Pak Lurah pancen ya kandha karo aku kok. Pripun? Mau kandha karo aku nek dalange ganti ra apa-apa sing penting dagelane tetep puncak. Mergo apa? Kowe iki arep ditanggap sak matimu, ngerti ra? Mboten kok ngoten. Niki mertandake warga masyarakat mriki niku pengen sedekah. Sedekah nang sapa? Ning anak cacat. Sing cacat ki sapa? Lah kena kula Cacat apa ya lambe ana, kuping ana, mata ana, sikil ana, tangan ana. kula niku kena cacat dedeke kirang. Nah, cacat fisik. Ah, Jenengan nggih cacat to, Gian? cacat apa? Mental. Cacat mental maksudnya? Lah jenengan wiwit kala wau lho. Jenengen wong cacat mental ki omongan dhewe disauri dhewe. Nah, Cak, napa? rene dulu Ajeng napa to? Tak gruwet si cangkemmu iku. Kowe ngandakne aku wong edan ngono, wong gendeng ngono apa piye? Mboten, kula mboten kok ngandhake jenengan edan. Loh, nyatane kowe cacat mental lah edan utawa gendeng? Lah jenengan gendeng mboten, edan mboten. Iya. Ha ngono kok dadak nesu to jenengan Loh, niku. masalahnya apa? Sing gendeng ki ora mung aku tok. Lah lajeng Yoga-yoga ki yo melu gendeng. Ngerti wong gendeng kok ditabuhi. ora mung yoga tok. Lah sapa? Waranggana niki nggih Sinden. gendeng. Kok iso? Ketoke mluntuh tobrut-tobrut. Iki Hah? gendeng to. Kok iso? Lah gamelan ditabuk kok disuarani. Oh. Dinyanyeni. Niki Disindeni. Sindeni. Oh, berarti sing gendeng ora mung sinden yoga karo dalang. Lah sinten? Masyarakat ana ing mungkung kene Yo jenengan jengloke gendeng ngono. Ora. Bruduk Kyai semanten akeh. ora. Oleh ku ngomong rong rampung, masyarakat mungkung kene sak kepala desane sak perangating desa. Kuwi wong bijaksana. Ngerti wong gendeng dikelumpukne mulih dibayari ngono lho. Ya apa ora? Nggih, tak kira ki arep ngelokke Pak Lurah gendeng. Ya ora mungkin. Warga kene tak lone gendeng dikeruyuk wong sakmene kae ya remuk to ora. Jan kula nggih salut luar biasa Apa? kali warga masyarakat mriki. Apa kok iso? Jan wiwit kula sowan mriki pisan. Heeh. Pamiyarsane nggih kuwatah ngeten iki. Heeh. Ning luwih kathah nggih mung dalu punika. Dalu ki to bengi iki paling akeh penontone. Paling kathah estu. Heeh, ya. Kowe mau iso munggah rene. Nggih saged. Saking akeh penonton lek munggah piye? Saged kula mbrobos metu selakange pade-pade niku wau. Oh, brobos-brobos ngono. Mbrobos-brobos ngoten. Lek pade-pade lek nganti brobos si piyai putri utawa ibu-ibu utawa mak-mak ora kaget. Wah, paling nggih latah. Latah piye? Paling asu ngono. Wong kok asu. Wah kok asu ki asu. Niki nderek urung dedonga. Nek kowe kulino sowan rene, Pak Kepala Desa, Pak Kepala Desane sapa jenenge? Mene hafal. Pak Kepala Desane, Oh. Pak Undang-undang Undang-undangnya apa? dasar. Ya, hafal nek kowe. Kowe kudu iso merdekne lho. Kowe pendak tahun rene lho. D A S A R. D ki apa? Lah kok dadak diartekke napa? Ya kudu diartekne wong nyatane Pak Lurah ki dagelane ora kowe ora gelem kok. Yo. Mau ya ora ngomong to, Pak. Ya kudu iso. Dagelan iki cerdas ki dites spontanitasnya tekan ngendi? AQ, SQ dan QQ-ne piye? Kiu-kiu blek kok. Ayo. Gus oke jen ora. Kudu iso. Ayo. D. D. Dasari D. Ah.
dadi pemimpin sing bijaksana. Heeh, nyatane wis 2 periode menjadi kepala desa oneng Mungkung. Nah, ora ketambahan mung 2 iku tahun. tok. Apa? Anggarane Heeh. iki visi misine ya kelakon kecekel. Apa? Niki wau kan dandani dalan. Heeh. Pun kemput danten. Heeh. Wis dadi kabeh. Iya. Iki kan ra bijaksana piyayine ora bakal kelakon. Oh iya. Terus nanggap wayang bersih dusun. Heeh, bersih Iku desa. lagi- Iki bersih desa. Bersih desa. Bersih desa. Ah. Niki kan mboten digabung-gabungke kalian kampanye. Betul. Nah, niki piyayine kan bijaksana, Iya. saged milah-milahke Ah. endi niku sing apik, endi niku sing elek. Widi. D. Ah. Kuwi A. Lah ya apa? Andap asor piyayine. Heeh, ora sugih swara ning nyambut gawene ketok dadi bukti. Nah, niku andap asor. Heeh, ya. Nah, S S kuwi anyep. kabeh ngerti maksudnya iki es ki apa ngono lho. Ha ki anyep, S niku anyep. Bener nek geni iki panas. Maksudnya es ki apa ngono lho. Mau lek D iki apa mau? Dadi pemimpin Ah, sing ya. bijaksana, Ah. A andap asor. Lah ya es apa? S kuwi sabar piyayine. Sabar. Nah, senajan to dioyak-oyak diuneni wargane yen rong itu anggaran kon dhuwur ya tetep sabar. Ya. Dadi pemimpin ki angel ora gampang. Ya. Napa lagi mimpin keluarga dunya wong wedok ingah-ingi ya. Kowe kuwi. Wah, kowe Oke. ambak cilik ya, kepala keluarga ya kowe. Alah lagi kali jenengan sami mawon ngoten to. Aku ngopo? Jenengan ketoki gagah ngene karo sing wedok ning omah ingah-ingi. Enak. Ngene tak kandhani sekrenan tak kandhani. Wong lanang kuwi ya, wong lanang kuwi mbok jenderalo, mbok dalango, mbok direktura. Nggih. Kuwi ketika digetak karo bojone iki mesti goblok saknalika. Napa gitu? Iya. Soalnya nek pas salah digotak karo bojo, ning rai wis mlumpuk. Wah, kaya cuacing kebidake ya. Heeh ya. Luget mlumpuk. Iya. Kowe yang ngono nek wis. Alah sami mawon. Lah ya karo bojomu di, ayo nyanti ngono kuwi cah cilik ya ini urung mulai. Nggih genah. Aku genah wedi wonge cilik jenengan gedhe gagah kok ya. Bojomu ya gedhi ya. Ya gedhi. Oh. Nek bojomu gedhi sinden sakmene kae iki bodine kaya sapa? Niki wingking kula niki. Bojoku iki. Sing ngomong bojone jenengan sinten? Bojoku butuh. Ha wingking kula niki monitor lho. Salon. Oh, maksudmu bojomu gedhi kaya salon. Gedhi. Oh. Suwene sak tak open iki mekrok sak niki. Oh iya, sok. Alhamdulillah mekrok kaya mbok-mbokan. Estu kaya pitik ae ta. Ah iya. Pitik potong kae kok. Dadi kan cocok kali kula. Cocoke piye bojomu gedhe kowe cilik lho. Lah kan ya padha pitik ya. Kok iso padha pitike? Padha pitik bojoku kaya pitik potong. Ah. Dan kula kan kaya pitik kate. Nah, Oh iya. bojoku mlaku ngkuk. Nah, kuatene kowe kan. Kowe coba bruk prek. Nah, modar. Iya. Iya. Niku es sabar piyayine. Ah. Amen. Amanah. Ah. Amanah anggenipun dados pemimpin. Ya. Nah. R. R kuwi rugi. Kok iso rugi? Lah napa? Lah kok iso rugi? Rugi to yen ra nanggap wayang. Oh, sing rugi sapa? Nggih jenengan kali kula to. Iya, bener. R kuwi rasa welas asih Oh, marang iya. sesamanipun. Ah, bener. Nah, alhamdulillah iso. Nek petuk aku ki dagelan kudu cerdas. Aku Kudu dene tak jenengan WA riyen no. Ora WA-WAnan ning panggung ki mengasah otak iki piye carane. Kayak kene ki otake kaya memori card setengah giga. Lah otakmu kaya padha karo otakku to. Lah nggih benten to. Lah ya padha wong ndase padha lho. Nggih gedhe jenengan to kalih kula niku. Lah ndase iki padha. Kowe iki apa to sing kurang dhuwur ki masalahe jagrakmu cendhek ngono lho. Oh dadi sing elek jagrake. Heeh. Ijolan jagrak pripun? Cangkemmu. Ya ora. Matur nuwun. Heeh ya. Wes ngodinonga kagem sedaya warga masyarakat wonten ing Mungkung. Mungkung. Nggih, tuku kangkung ning Rejoso, Apa kuwi? mugi warga masyarakat Mungkung tansah panjang yuswa. Amin. Hmm. Heeh. Mangan kangkung mlebu weteng. Ah, Mugi ibu-ibu Mungkung meteng bareng. iso meteng bareng ya bedane ora ya bingung. Ya kan laris kok, ya bingung piye bedane nggih kathah ora mung Oh stok iya iya tok, iya. ya. Wong anak ki padha karo rezeki ya. Nggih rezeki. Ah, iya, iya, Niku. Wis muga-muga rezekinipun warga masyarakat Mungkung Lumintu. tansah kathah melimpah tur barokah, sedaya pinaringan sehat bagas waras. Amin. Sadurunge Elisa, Sinten? aku duwe sinden
baru 2 kali ini masuk 7 laras Indonesia. Oh, wajah baru. Wajah baru tak kenalnya karo wong Nganjuk. Wah, Insya Allah calon mantuku. Sungguh. kalau mantu. Nek jodoh lo ya, nek jodoh Wong lo. yo ora ngerteni wong Ora ngerti kok. Jodoh ki ora ngerteni. Ya jajah sing. Sing pundi? Ya, sing karo sebelah nomor lurus saka kene. Oh, Heeh. WJ Oh, sing niki to? SMA, SMA. oh alah. Ya. Tak kira sing sandike kuwi. Ora. Ya sing kayono wis kawakan ae. Sing ndi? Sing sebelah kono. Sapa to? Alah lah iki wis kawakan to. Oh sing pinggir dhewe ke to? Yo nggih. Oh, lah pancen sing badok mie to. Oh, alah sinden malan badokan. Pak Piai Nganjuk wis ngerti kok. Ngompo sebabe gentari tak dokok pinggir dhewe. Ketak nggih jagani wong mendem. Heeh, Mboten nenten Kyai mriki mboten Ora nenten enak. sing mendem. Oh, padake kene jenengan. ya sing mendem bae dhek dhewe. Kancane karo mangan. Ayo Nduk, Prima. Ya Prima, ayo Prim ngadeg kok Prim. Njaluk disepoti. Ya. Ya disepoti cara Bali so. Ya, mari berdiri Prima, yo. Iki SMA kelas 3 bener ya, Nak? Nggih. Kelas 3 SMA. Salaman sih Jak karo Prima. Nggih. Heeh, iya. Sing cium tangan ki gen Prima aja kowe. Lah napa? Lah tuwek kowe kok. Lah tuwekku kula gedhe mriki lho. Apa ya? Lah kan gedhe mriki kena cethok senajan to tuwa mesake kono dadak ndungkrong. Iya, Ora ora ngene aku dikira nginceng. Dijak jagongan sih, dijak omong-omongan. Nggih. Takonono. Gang dalu Mbak Astria. Kok Astria? Astria Primal. Nggih, Astria Prima. Niku monten Prima niku panjangane napa? Prima Dayanti Siti Ayu Herdanti. Wah. Oh iya jenenge sapa mau? Kupinge budek. Ora kok budek lali. Lali to. Alon-alon Nduk. Dawa Alon-alon omongan karo Manula ki alon-alon. Manula. Iki ambak cilik ning tuwek asline. Iki barak aku iki. Barang antik Iki nggih. barang antik. Nggih. Heeh. Kowe karo mau Pak. Mahal lho barang antik. Heeh, karo Pak Lurah mau meling karo aku. Meling napa? Mas Ucek mengki ampun dibeto anu wangsul Mas Kangkok. Lah nggih napa nggih seret-seretan anak kula. Lah ngono kuwi. Lah wong urip kaya rene aji blas. Ya, ayo kenalan. Iku seret-seretan. Selamat malam. Nggih, Mbak. wilujeng dalu. Naminipun wau sinten? Namine kula Nggih. Prima Dayanti Siti Ayu Herdanti. Oh, nggih. Wangi sepanjang hari. Prima Dayanti. Heeh. Asli saking pundi? Asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawine pundi? Ya ora mesti sok ning nggon ruang tamu, sok ning Nggih. Tes SMA. Tes SMA. SMA. Kok diajari oh ngawine pundi kok ora mesti kok. Karep Nggih, pundi? nggih mboten mesti. Hah? Mboten mesti. Lah Nggih, kok mboten sasa mesti? teng gene bae, ngoten sasa teng gene Pak Dene kan nggih gonta-ganti ngoten to, teng ruang tamu nggih ngoten niku. Piye to ki? Lah piye? Lah kene iki wau kan asline Ngawi. Heeh. Lah kok Nggih. takok kan ngawine pundi aku ngono. Ora mesti. Mboten mesti niku ngawine. Oh ngawine ra mesti. Mboten. Oh kanton kahanan ngono. Karepku ki Oh, desane desane. Ngawi desane ngendi? Nggih, desane kula Desa Krompol, Kecamatan Bringen, Kabupaten Ngawi. Oh. Desane apa, Nduk? Desa lha mbok kei pempes. Desa Krompol. Lah mbok kei pempes. Sanes lho nika ngompol. Krompol. Nggih, Krompol. Oh, Krompol. Nggih. Tuwek ndek budek. Dan saya pentingane. Desa Krompol. Nah, tasih sekolah ya? Nggih, tasik sekolah. Tasih sekolah. Kalau SMA. Om tasik sekolah? Aku masih. Masih. Hmm, Sekolah di mana, Om? PAUD.
paut. Paut di sini? Enggak, di Enggak. mana? Enggak mesti. Enggak mesti pautnya. Iya, kadang maut dirimu, kadang maut sinden. Gak mesti aku paut. Gak mesti ya? Gak mesti aku. Iya. Takoi ngawine yang tinggi. Ayu ra Gak mesti. cek. Hah? Ayu ra. Lah wong lanang ngerti ngeten nggih ayu kok. Iya. Wong di meripat ya. Iya. Ayu. SMK napa? SMK. SMKI. Nggih, SMKI. Oh, SMKI Solo. Nggih. Jurusane napa? Jurusanipun karawitan. Karawitan, cocok. Berarti iso nabuh. Nggih, sekedhik-sekedhik. Sing paling seneng nabuh apa? Nabuh apa? Sing paling awakmu iso lan seneng nabuh apa? Nah, nabuh apa sing paling mbok senengi? Nuthuk apa? Nutuk jenengan. Kowe padake kethuk, nuthuk ndasmu. Ndasmu Lah dhewe. pripun senengan nutuk napa? Heeh. Gak melat ki lho. Kula mboten nutuk senenge. Senenge? Gesek. Oh, Gesek. gesek. Masalahnya alat gamelan ki ana sing kluthuk, ana sing gesek. Nah, ana sing dikeplak. Enek sing dikeplak, ana sing didamu, iya ta? Nggih, didamu. Didamu ki disebul Sebul suling. suling. Nek sing dikeplak kuwi kendang. Kendang. Nek sing dipukul utawa dituthuk ki nggon balungan bonang. Gendeng. Nek sing digesek kuwi rebab, senengamu rebab. Oh, alah. Rebabe gone, geng rebab sik dulu. Wah, Rumah. senengane Kabeli teko ora? senengane rebab to. Heeh, senengane rebab. Berarti bocah iki samaran iki. Kok iso samaran? Genah samar. Kok iso samar? Samar ra kebagian. Kok samaran kebagian? Biasanya tanggapan ngeten niki penabuh-penabuh ngeten niki to. Heeh, iya. Nah, niki kan metok jatah ngoten Heeh. nika. Heeh. Urung teko kono mesti muni. Muni piye? Ngengeh ono. Heeh, ngeng. Ngengeh ono. Dadi kan ra sabaran. Oh, iya, iya, iya. Lah mikir di colokane. Enak ora colokane kabeli. Colokane ndi? Heeh, iya, heeh. Karo kuwi iso ora? Karo mik anu, Din. Tampil, Din. Tukang son gen tampil. Nih. Sing tampil ora mung sinden karo pelawak tok. Tukang son ya tampil. Raine gen ketok sing lengo kuwi. Heeh, iya. Dicepot terus didelepne mak celuk. Heeh, iya. Mudeng ra. Nah, dincepne, celuk. Nah. Muni prawi kok. Heeh, iya. Cek. Heeh. Heeh. Bisa? Jajak di anu, Rim, ting ngono muni ora? Pon, Muni. pon muni. Heeh. Pon, Ya. pon. Ora kleru. Kowe nyekelne mike mbok menawa omong kowe ning cedake kono. Nah. Rada cedak. Rada cedak entuk burine. Nah, ngono lho. Weh, kaya rembulan ketemplekan tekeh. Asik. Ya. Arep merbapi apa nak, Cahayu? Mikir, oh nggih niki. Iki. Oh nggih nggih. Nggih. Apa? Niki sing gampang-gampang mawon nggih, Pak. Sing gampang-gampang bae. Nggih, materine kula kelas tunggal. Apa? Wilujeng. Wilujeng. Oh, nggih, Oh, iya. kersane wilujeng. Ndang, Mboten jajak. napa-napa to, Pak. Ora apa-apa. Ora apa-apa ora nek tambane ngono. Lah napa enten tambahan? Biasane ngono. Oh, Heeh, ndang. Jajak di ngek. Ngono jenenge apa? ngapunten nggih, Pak, niki tasih ajar nggih. Heeh, ora apa-apa. Keduhuran, Om. Heeh, lho, miki keduwuran. Aja kon nglangakno ndak geblak malah. Ngono. Jenengan kesel napa mboten niki tangane? Ora santai. Santai mawon, Om. Nggih. Nek Mboten kesel arep ngopo kok mbok pijeti. Mboten. Iki ndak ngekek kok. Ade prika kesiki. Kualik kok kono, nah kok kono. Heeh. Niki mau napa nggih kok ora di anu ngoten. Apa? Apa to? Mboten. Kowe nyodok apa ngono to? Magadul ngono to? Gak populurene apa-apane. Matane. Ya iki tes kecerdasane wong cah krawitan iki. Ya. Ya. Muni no, ya muni. Ya. Ya, Cah. Cerat. Niki pelok barang mawon nggih, Pak. Pelok barang ki angel lho. Isa sampean? Nggih niku mawon. Oh iya, pelok barang. Anu Mas Predi, pelok barang Mas Predi. Sing genter jenenge Predi. Heeh, kaya baterai, Predi. Ya, entang. Ya. Nah. Iya, mantap. Wes kaya nek umulan kowe. Rebapane persis. Ya. Ya. Ya.
yaning talaga kadi langit mambang tanpas ulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur ing kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Prima luar biasa. Elok. Mboten saya sulapa niki Apa? tangan kula muter-muter ngoten Pak. Oh, Suwun banget. ora apa-apa. Nek pisanan kuwi pancen dredeg ngono kuwi yo, Nduk. Terus klentu niku Pak. Eh? Napa-napa nggih Pak? Kleru sithik ora nek wong ero. Kecuali sing ngendang kuwi lek dosan. Kleru ngene gak apa-apa, ora dihukum lho. Oh iya. Ukur kleru nabuh gak apa-apa. Tapi ngoten niki enten tambahane napa mboten? Alah. Enek tambahan. Tambahan gayan lho. Kiriane silujeng wis. Apa? Tambah Pak mboten. Tambahan. Oh, tombone ya wis ora butuh duit ya wis. Tapi ngoten niku nggih saged lho Pak. Saged piye? Nggih, saged. Iso Dados betambah. tombong nggih. Saged. Iso betambah Nggih, ngono. saged. Saged ngoten niku. Nggih. Apa? Pesane mriku piyambak. Wong nek karo rebab padha. Pak, kula mboten ngoten kok Pak. Kula iki lho. Apa? Menungso karo rebab kok padha. Dicepat sik kuwi. Nah. Ya. Awas di sing dudut kleru malah cilaka. Malah mboten. Heeh. Nyono, ya, nggih sangu sekolah sesuk. Mboten sarepot-repot lho Pak. Lah, Kula iki. nggih mboten remen lho pangaten niku Pak. Gelem apa ora? Nggih Ya. mboten sarepot-repot kula nggih. Nah, kono gowo. Nggih sangu Nggih, sesuk. purun, Pak. Heeh, ya. Ora apa-apa. Matur suwun nggih Pak. Sama-sama. Matur suwun, ngapunten nggih Pak. Kowe nyapa linggo? Kowe Lah, pripun? Nembang sithik. Oh, nembang. kowe ngerti apa ora? Pripun? 100.000 rumasane Gus Nyawir kene ora ta? Lah pripun? Lah kuwi Gus sesuk ditambahi kurangane kuwi kok. Napa nggih Pak? Cangkeme ora mungkin aku kaya ngono kuwi. Padake bos-bos liyane wae. Entuk saweran bekasane, sawerane lah dijaluk, wis bayarane dipotong. Duit Jolaras tidak seperti itu. Biasane dalang-dalang mriko-mriko ngoten niku kok. Setan kowe. Ora. Nek aku ngekeki los saka duitku dhewe. Ora kados dipotong 100, ora eneng. Takonono sesuk dibuktekne. Tenang wae, Prim, tak belani. Oh, rumangsane. Ora to? Ora. Tenang santai ae, santai ae. Yen Pak Kang ora mungkin kok motong. Sing wedok. Ora. Gak enek. Kucing ora enek. Pak Gak enek. Kang koyo pyayine nyah-nyoh kok. Nyah-nyoh sak sok ngono ya. Lah wong iki kancane anakku lho. Kancane anakku Mas Jendra. Iya ta? Kenal to karo anakku? Nggih. Lah iya. Lah, Gek mbenke malam Minggu kepungkur kowe dolan karo Jendra nyanti. Ayo. padunan dijodoh-jodohke. Ora jodok-jodokne wong video call aku pas mayang dek karo Jendra dolan ning sekaten. Ayo, nyanti kae karo anakku kae karo Mas Jendra kae. Mboten lho Pak. Lah Allah wong enek raimu ning kono kok. Rumangsane. Iku kan urusane canom wong tuwa mbok ya wis mengestoni ngoten Lho, mawon. aku mengestoni aku mau takon tok. Lah cah wedok mbok konoke ya dredegen to. Ora apa-apa wong aku yo. Ngewel. Aku yo seneng nek duwe mantu sinden aku seneng ora bingung golek sinden liyane kok. Ngotot sing Heeh. alon-alon ngono lek Heeh. diketak. Nanti kowe ngene. Lah wong wedok ya wedi. Sing dadi mantune jenengan merinding. Ning ku kabeh ku nek anu to tergantung karo judul ya, Nduk ya. Nggih. Tergantung karo judul. Sok nek rabi kuwi biasane mung mas kawine seperangkat alat salat. Iya apa? Somben rabi. Kowe iki seperangkat alat gamelan plus sound system dambayang. Oh. Amin. Iya, Nah, wis. Ndang kowe Amin iki seneng karo anakku iki. Sing ben. Iya, sing becek suwe wong cek sekolah kok. wis muga-muga jodoh. Ya gandeng wis pelok barang nembang kelinci ucul. Ya, kelinci ucul. Bawane saged to? Aduh. Nah ya. Cari kemennya. Jangan kaya nom-nomane Bu Dwi. Ya.
Pripun niku nom-nomane? Nom-nomane Budi ya kaya awakmu ngono kuwi. Kacake ya rada putih kowe, Budi manis. Ya, ya, ya. Ya jasana, suaramu genti mau. Nah, ya. Aduh. Kenging napa aduh. Kata-katane ngono kok. Ya, katur Mbak Tia Murti. Ya, keng wonten ing Sabrang. Ya, nah, monggo. Aku yo gedis mentuwek tur Mas aku. Alah. Jenengane mbok ngrumaosi ngono ditampa disyukuri, dinikmati. Ki calone anake kok sing tuwek cenanangan. Nah ya. Ya, anu rokoke bapak lho sih. Aku wis tak macak tuwek saiki. Ya. Mangka. Hah? Wes, jaine ayu, suarane apik. Nggih, Wes amin. rebab yo wasis. Wis no, wis melu pake terus ya. Nggih. Wis melu pake terus. Kan derek Pak niku teng pundi? Ya lek tanggapan melu pake, arep melu nyandi. Oh alah. Aku jebule sudah tua. Ya ora apa-apa. Penting sehat. Manisa. Ngalor. Ngalor ngidul. Ngalor ngidul. Ngalor ngidul tepung gelang mungke cilik. Iki Mas Jendra WA iki lho. Pripun? Pripun Pak? Nah, iki. Pak, salamke nggih. Ya. Langsung. Ya semoga-moga jodoh. Yen arahe iki ya wis cocok. Namung rencang lho Pak. Metan ngalor. Iya ya. Kanca. Saibong. Nah, buke calon buke mbok yo marahi to. Ala umucek ki yo. Aku ki wis ngemangsani tuwek. Aku karo Bu Dwi iki rumasane kaya manten tuwek kae. Dadi lek bengi iki ora ngopo-ngopo ora geden-gedenan tut. Bungah ya. Bungah rasaku yen mulih bakal tak Lulus. Langgamen iki. Ah. Iya, lagi Cindra WA meneh. Cantik ya, Pak? Yo. Napa to Pak empun? Ya. Ya coba kaya ngapa? Kering cucuk garap nganggo gamelan Bali. Ya, yo coba. Yuk, dados. Oh, kepuh, sugeng sangat.
Dangdut bro. Vokal Pandai Mas Agus. Terima kasih, Dok Prima. Prima. Wes. Ya. Gilirane anu Mas Unjak, Mbak Elisa Orkarus Aso. Elisa Orkarus Aso. Yuk. Iya. Anggo bro. Pak Joko bilang kenceng. Nobar dan streaming Bafir. Mas Novek Sakomarko. Salam budaya. Terima kasih. Bafir sehat-sehat selalu.
Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, kakangko, wilujeng dalu, macange yulimbo. Nggih, wilujeng. Sugeng dalu, Mas Uceng. Sugeng dalu, Mbak Elisa. Kowe kami gilan karo Elisa iki ngopo? Ayu, cantik. Piye Kowe to? kaya gila-gila ngono piye? Mboten kok gila. Ngapa? Dadi kula ngadoki gen iso nyawang pasuryane ngono lho. Apa oleh Dadi kan cecek iso nyawang? Iso nyawang raine. Kalau ngomong itu kan harusnya kita berdekatan. Halo Mas Uceng. Ngono Loh, lho. aku yang Antara eye to eye, moto karo moto. Heeh. mutu kali mutu. Ya, jadi antara rupa. Ah, rai karo rai. Karo rai. Rai karo rai. Landi Mas Uceng. Lah ndi raimu Eh. yan? Lah kowe raimu yo ndi reneng kok takok lho. Raiku ning kene. Endi? Iki. Wah, lah kowe ora guyu kok. Aku wis guyu iki lho. Ora guyu yo ora ro lambene yo. Ayune kaya ngene iki lho lambeku lho manis. Iya lah mencep eno kok. Iki lho aku wis dandan 2 jam mosok ya ora ketok ayu to. Lah rotone ayu piye to? Raiku lho ning kene lho Mas Uncek. Niki apa? Landi. Kak ora. Kene ki ono ya rai to. Iki apa? Kuwi yo rai. Weteng. Rai, Weteng. rai, Kok rai? rai lok. Weteng iso. Weteng maksud iki weteng. Ya, Terut. Heeh. Pacaran. Wah, padaran. Wong ngerti lho. Wong Sulawesi ngerti padaran lho. Ngertos belajar itu ada tingkat. Ini namanya padaran. Nah, kila namanya cangkem. Tutuk, Tutu. tutuk, Grono, irung. irung. Ki budeli nabi. Hah? Udel ya wah. Nabi. Kok iso nabi? Iya itu ada. Delokan ning tepak basa Jawa, sesuk ya. Napa gitu, Pak? Heeh. Masa udelnya nabi? Sikil Nabi. suku. Oh, suku. Tangan asto. Asto. Gulu jonggo. Dulu jonggo. Go. Mudeng aku. Yang krungu wadidang ngono kae apa, Pak? Kesilit ngawur. Cuma takokne kuwi ngawur. Aku. Oh bukan medi. Heeh. Iya. Heeh, Kene aturaken wilujeng dalu sedaya mawon. Nggih. Warga wonten mungkung. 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 Mungkung, mungkuk. Mungkung. Mungkung. Sabar. Mungkung. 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 Nah. Ya, mungkung rejoso nganjuk menika Ah. derek tepang gula Elisa urus alaso. Nggih. Menika ngerencangi termos. Cari mau termos. Kok iso ngrencangi aku ya? Lah piye to? Kowe dene berada di koncoku. Iya kanca, Nah, kanca. ojo karo kita, domeh karo mau Mbak Prima karo kamu, Primus lo Prima. Nek Primus karo Elisa yo wangon to tetepan. Kok sing ngomong primus iso puncak Lah ngono ae. jare lho. Primus jare Pak Kangko. Kang, aku malah ngrik-ngriken aku. Nggih ngaturaken derek mangayu bagyo anggenipun nganakaken versi desa Pak Kangko. Acara rutin setiap tahun. Acara rutin setiap tahun menika senadyan to dalange benten. Benten. Nggih. Benten. Benten menika ujub apresiasi katur budaya Jawa. Ben iso semakin ngrembaka. Lakone nggih mboten namung biasa-biasa mawon, luar biasa milih lakon nggih sing spesial-spesial. Bintang tamune ya spesial. Cara nek endok ki separo setengah. Lah ya iki sepiro? Separo. Separo, setengah. Oh. Separo kue setengah. Emang separo ki sepiro Separo sih? ki padha setengah lho. Oh separo itu setengah. Setunggal setengah. Nah, siji setengah. Siji setengah. Iya. Kadosipun pokoknya kulon namun derek mangayu bagio. Mugi-mugi Alon-alon sedaya ingkang rawuh pinaringan berkah barokah panjang yuswa kathah rejeki paringi sehat saged nyekolahaken anak putu kanthi tuntas sukses sedaya. Amin. Anu jenengan Amin. dong mboten to, Pak? Dong aku. Dong. Kok ketok domblong lho. Yang penting itu niat hati. Heeh. Nek omongane apa ya sak iso-isone sak tangkep-tangkepe apa ya wis metune kuwi. Tangkep-tangkep kok. Dia takono. Nangkep saya apa ya yang saya bunyikan itu. Sebisanya. Oh, tadi apa sing ditangkep kuwi mbok unekke. Nggih. Oh, ngono. Ngaten lho Mas Cek. Oh, ya nangkep mik terus mbok unekke mik. Mik Nah, Oke. nangkep Pak Dalang, lang. Lah piye? Nangkep Pak Dalang yo mbok munine mbok unekke piye? Mbok unekke piye? dalang.
Mik. Mik. Padalang. Lang. Sinden. Sinden den. Den. Dan mbok tangkep jeruk. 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 Kok bunyi? Iki mantul lho. Jeruk. Lah. Loh, ala ta. Ya semune kono. Iya. Mantul lah, mantul lah. Penggemar kamu di sini juga banyak, Sa. Ibu-ibu tadi minta foto sama kamu luar biasa. Kenalan matur sembah nuwun. Kula atase piyayi nggih mboten ngertos nembe belajar nanging disambut kalih kaya para biantun. Para biantun wonten mriki. Sasaget-sagete geduk gaduh-gaduke. Heeh. Nek neng Anjuk ki kulino ya, Sa. Ning kamu kesini berapa kali? Nggih lumayan beberapa kali mboten kepitung tapi kula paling remen kalau ndereke Pak Kangko jujur li. Di Nganjuk. Iya. Karena apa kok kamu senang? Senang soalnya penontonnya Pak Kangko itu mesti banyak sekali. Seneng. Jadi ngomong sapa? Penonton piyayi kabeh kok penonton banyak ki lho. Maksudnya banyak. Iki piyayi menungso kabeh lho, Mbak. Banyak banget. Masa banyak kaya ngene lho, menungso kok. Banyak ki ngok ngono maksudmu. Duh banyak ngok. Banyak banget. Oke. Kata sangat. Sama suasana panggungnya mesti meriah semedulur. Sedulur dari seneng kawane. Ngopo kok guyung-guyung? Apa-apa. Aku lho wis mikir utekku wis meleleh mikir ke basa Jawane. Heeh. Kowe sauni-uni ngono lho. Sak iso-isone yo Mas. Ya. Nggih, menika ngaturaken panglipur. Heeh. Katur sedoyo para warga lan perangkat desa. Perangkat atau perangkat lho. Nganakaken. Heeh. Nggih, Perangkat desa. Ora kok go perangkat. kabeh Jawa iki nganggo lho. Yo ora. Kabeh nganggo. Kok contohnya kok nganggo o? Kalau di Jawa itu pettingannya kalau nasi sego. Sego. Itu kalau mata itu moto. Moto. Kalau ini ada apa? Iki ono apa? Ono apa? Ayo perangkat yo perongkot. Ngono cara gampangnya. Masa perangkat iso perangkat iki. Ngono. Perangkat. Tidak ya lupa anu, Sa. pejabat. Tidak lupa masyarakat juga Bapak Kepala Desa. Lanje kalian kasihpun desa menika kepolo. Pak Kepala Desa ora ndase desa. Kepolo iya apa? Kepolo. Kepolo bahasa Jawa ada. Bahasa Jawanya apa? Ndas. Aku yang seringan tuh tanya, Bung aku mau beli gini kepolo. Oh, ndas tuh Mbak. Ndasnya Ndas. pinten regane? Nah, 5.000 karo segone. Iya. Ayo berarti kan kepolo itu endas. Nek kepala desa? Nek kepala desa? Endas desa. Ndas Adalah lah pemimpin. dilokke perangkat ndas desa. Sabar Pak Dasar. Kuwi cara desa dan cara pertunjukan ndasnya yo padalang. Kuwi sebagai sutradara pertunjukan pemimpin kuwi ndase panggung padalang. Oh, ndase. Nah, itu ndase kita. Carane nek kowe brutu. Nah, Ora kita brutu. tuh cuman pengikut. Ora brutu nek kuwi telek. Kita cuma pengikut Mendas, pengikut aja. terus we tangan. Ora, Lah, kowe apa? ceker. Ceker terus aku brutu. Kowe brutu Terus nek. ora ndek dilokke jare telek. Terus neleki ceker. Nggih, paring panglipur caos panglipur Nggih. pemenami wonten pamundutan menapa. Nah, nggih iki ana pamundhut saka Pak Harlin. Nggih. Sugeng dalu Mas Kangko, kula Pak Harlin kalih Pak Lurah Sawahan, Bapak Harmadi. Esos selamat bersih desa untuk warga Mungkung. Semoga Mungkung sejahtera semuanya kalian nyuwun lagun samping gunung. Nggih. Juga ini ada permintaan. Assalamualaikum kula Pak Rin bakul wedhus. Nyuwun lagu Seragenan. Nah, uga menika wonten kok pilihan dhewe ya, Sa. Nggih. Tak wacane, Sa. Dibaca boleh. Heeh. Sugeng dalu Pak Duwijo Kangko, nyuwun pamundhut sigar. Nopo LDR. Mbak Elisa atas nama Karang Taruna Panca Bakti Desa Mungkung Kecamatan Rejoso, matur sembah nuwun. Iki uga ana malam hari ini kita disaksikan banyak sekali yang lewat live streaming Mbak Elisa. Kanca-kanca jamaah Al Nopeiyah. Ini penggembare Mas Nopek juga SKC, juga Mbah Pir yang kemarin nanggap Pak Kangko. Engkeng wonten Pilang Kenceng Kenongorejo. Nah, malam ini juga nonton live streaming. Nggih. Uga mriko saking Pak Joko Kedung Malang nggih. Monitor Mas Kangko uga Pak Slamet Klego Sekarwangi Jaya Jakarta nyuwun podang kuning. Nah, nasi monitor. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga
Iki. Siap. Nggih. Sing atur-aturke apa sa? Caping gunung. Caping gunung jengleng, sing jengleng uncek ya. Uncek jumbo kula nggih ngirimaken untuk Prof Ngabi dari Warek UNES menika nggih memantau bukan karena bintang tamu tapi karena lakonnya. Oh gitu, Jadi lakonnya. nonton. Dulu itu permintaannya lakon Banjaran Narayana. Cek. Setelah dirembuk oleh kepala desa juga perangkating desa, lakonnya diganti Sastro Jendro Hayuningrat. Lakon tua. Sing nembang awakmu sing jengleng iki. Iso? Bisa iso-isone. Kak aku nek ra krasa. Alam kok ya Mas Lemet ya krasa to, Mbak. Ya engko tak restake dulu. Wangun ora, penak ora jenggelenganmu. Jenggelenganmu. Saben Saben bengi. Plintang. oh sik to. Awas. Apa sih ini? Hah? Kamu tadi udah jenggleng belum? Wes sih. Kok nggak kroso? Oh, bocah ki pati rasa iki. Nggak kroso loh. Cuma Mo- gitu. Mosok kok wis ngono, aku wis nganti nang ngene lho. Rong kroso. Oh, urung. Rong kroso. Nganggo proses. Ya alon-alon. Coba. Alon-alon. Ya alon-alon. Aja ngado-ado lho. Rada cedhak ae. Ya cedak. Yo aja cedek-cedek banget to, Mbak. Yen membaca. Iya. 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 Ambung karo. Gue kemajuan saiki. Iso ngegol. Ayo Mas. Wis ta? Bayo, wis krasa urung? Dorong. Urung to? Dorong. Oh, ya wis ora tak kenekke kok. Aku mau nonton. Apa sak? Apa ya? Jenggleng kok jenggleng dengkul. Layak kason maklotak. Lah piye ya tak ngenekke? Kira-kira aku ben iso mengimbangi kudu piye posisiku? Dodok, Oh ya, dodok. dodok Ya, apa? ngono. Lah, dodok apa aku mbok gendong? Ngene, yang ngene. imbang. Nah, di pangku. Ya. Lah, ngene terus sing jenggleng kepiye? Lah ya piye terus? Lah yen aku mbok pangku terus aku arep polah jenggleng kepiye? Lah kowe di pangku apa iso to, Cek? Apa aku kok pangku? Apa iso? Ah, ya sapi. Napa rasa? Ya halah. Iki piye? Pangitan. Ah wis ngono kuwi ya, ya jengleng. Ngene iki malah kaya arep mijeti bayi. Bisa di bayi. Malah kaya dukun bayi. Wong kono kata jenggleng kok malah. Nah, wis Ya aku ngono. ngene ya. Wis, Mbok menawa. iki mbok menawa ya. Ya mbok kan dong ngerti. Pecinta Hei. beliau penawa. Enak. Berarti memang tergantung. Tergantung, Kita tuh Wi. butuh keseimbangan. Iya bener. Nah, Upama ngene iki ya apa? Ah, iya. Apa? Tak
Tapi kalau gini ya wis imbang carane. Ya lumayan lah. Dedek. Dedek ora dedek. Dedekane padha. Dedek. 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 Dedekane padha. Dedek. Dedek. Panas. Ngono kuwi lho. Coba nek iki mau dedeknya aku menyesuaikan kamu. Ya. Sekarang kamu menyesuaikan aku. Wis kan piye? Jibrok kok. Bocah Coba ngene iki wis kaya Enolerian apa Susan ya. Heeh kaya renggo. Uncek, sesok gede kamu mau jadi maling. Apa? Maling. Jibrok. Wangitan. Aku ki wis trauma. Nah ini kan saling menyesuaikan. Ya, menyesuaikan. Supaya kita komunikasinya tuh bagus Wis gitu rasa loh. ngono rasa mbok gendong. Aku samar nganti jibrok. Wah wis. Bosok meneh aku. Basah apa? Aku dhewe dibrok ke wong mendem lho. Heeh, sawi tau kuwi trauma sa. Oh gitu. Tau digendong diumbulke. Lah, iki sing ngumbulke iki posisine mendem. Ora kuat iki dikumune ucul. Lah sik ndase diyer ngono. Ora ndase tak amanke kok. Wah ora kok. Wis aku kan kaya anu kae. Apa? Tergilek. Tranquile. Kan kaya bulus kae. Ketoke bahaya ndase dilebokke ngono lho. Untung ya aku. Iki aku kan ra mendem lah. Ora mendeme lah kowe iki awakmu cilik kok. Kenapa? Tenagamu Aku ki kok. biasa biyen aku sekolah pedalangane yo ngusung gamelan biasa. Iki kowe ki mung sak saron. Bobotmu itu sak saron. Oh pedalangan kowe musungi gamelan lho. Musungi padake yo gamelan debok itu udah biasa sebagai mahasiswa iku kudu iso. Ora mung mayang tok ning yo noto-noto ngono. Mosok gamelan terus debok iki digawani dhewe. Gawani dhewe. Kaya wong tipis ae. Hah? Kudu Kaya nek wong dibayari. tipis. Bayar. Lah iya kan butuh proses aku biyen sih kere yo. Tak rewangi aku mung mangan seminggu ki nganggo sak lodong apa jenenge intip. Ku apa Pak? Sak lodong intip ya Pak? Intip sego garing kuwi lho jenenge intip. Sego garing. Intip sak lodong Sak ngono to. lodong nggo seminggu kuwi saking kereku. Oh lah Kok sak lodong digawe seminggu ki carane piye, Sa? Ya wes kuwi engko dipetil, apa dipetil, petil kok apa? Aku angel nyerna to aku. dicuil. Dicuil. Oh, diputil. Nah itu. Diputil kok dipetil. Satu ini kan bisa dibagi 4. Ya. Nah, sever 4 itu Ya. dipangan aja kremus. Terus Nganggo wedang angit disokke. Kok ngembang dhewe ning weteng warek. Itu adalah sebuah life hack. cerdas ya. Cerdas. Ngono saking Cerdas. kirene. Ki jenenge wong prihatin. Dalang prihatin iki ra mung gunggung apa basa apa-apa ning ngono kuwi wujudke Oh prihatinan. alah mula mawakmu mau nyekingkring ngono. Jebule mangan intip. Angkat intip. Gak ditumpung papat sih. Makane kowe wis mbeh bojo rong to? Wis sih. Oh wis ya wis. Lari apa? Aku ya pengen to Pak Kangkomo lho, nek duwe Apa? calon ki ya sing bapake gelem nukune nganggo gamelan son ngono kuwi aku ya pengen. Oh, mas kawin to, mas kawin. Lah kok apa ora rapi to, Pak? Urung. Oh, urung to? Heeh, arep Wah. rapi jare aku mung arep diwehi anu TV 16 in. Ya ora enek. Lah kowe seliramu ki sing kaya ngopo? Ora sing penting gemati wae. Karo mertuane ya iso nganu Gelem gelem nampa. nampa ngono wae Oh. gampang. Ngono. Duwe ra anakmu lanang apa wedok? Lanang anakku. Ana JSD kok. Wah, SD. SD ra sida. Ya wis nek menawa entuk wong kene ya, bakul-bakul cilok ya gelem. Ya gak apa sing penting gemati. Mati. Nah, zaman Kemana saya ya Mas Uncen? amin ya semoga-moga ndang pikantuk juga sing soleh Ya, kuwi amin. sing gelem nampa kekurangane. Aja gelem nampa keluhane ning gelem nampa kekurangane. Kaya awakmu nah. Kaya aku karo Wis anak-anak bojoku. ya. Iya. Heeh. Iki Kok kok iso malah anak- nyepel, aku malah ya nyepelekne. Kok Wer- iso anak-anak yo. Kok Sa, iso? kowe ora ngerti nek nggawa sepeda motor utawa Iya, pit. iya. Iki sing goncenge bojone ora iki. Oh gitu. Dadi bojone Mbak Pin kaya wong gendong rangsel ngono kae. Di depan kamu gini pegangan gini. Ora mesti aku ya sok ning ngarep sok ning mburi. Oh, ngono. Ning aku malah penak ning ngarep. Oh, penak ning arep. Lah ngapa? Dadi pite kan metik. Metik. Arep munggah ning mburi kan dadak krekel-krekel. Iya. Penak ning ngarep bari nemplok plek ngono lah.
Terus aku madhep nang mburi. Ada buri to. Karo nyanyi. Di sana tempat lahir kita. Untung aku tuh bojone lah. Iya. Ya. Ini Panas. panas sudan. Kudu minum wae. Panas lengale. Capek. Gunung. Capek. Gunung capek. Nadyan wadon sarta Mandang sarang. Digarap tayuk seragenan saka Pak Rin bakul wedhus. Nah. Disusul Budwi kawan Kendari. Yo. Jamaah PNIA SKC selamat sore ya. Ultras garis keras. DKC, PWKC. Ablas ke podang kuning mamundur.